bojone Salindri Bapak kepala nyoto karepmu apa? Aku Bupati Ropokenco saka ing Kadipaten Kaloman. Dina saiki garwamu Salindri tak jaluk dadi bojoku. Ya ngono. Katrita lenane sang Bupati Ropokenco Kenco Rupa sang jagal bilawa sampun siap siaga bedol randu alas kasabetaken marang angganira sang Bupati Ropokenco sirna margalayu kasusulan Bupati Kenco Rupa sami kemawon dipun sabetaken kalian panging randu alas sirna margalayu sumulaking pedhot wirata. Ayo. Bentar, weh. Oh, aduh paman. Aduh paman, paman Ropokenco. Paman Ropokenco paduka gugur wonten ing ayuda paman ingkang jalari guguripun paman Ropokenco Kenco Rupa paduka menika tresna kalian Pan Salindri garwanipun Pan Salindri ingkang akan Gandharwa menika ngamuk punggung lajeng katresnanipun paduka menika kandheng tugi samenten paman. Kula boten tega tegel nyawang kunarpanipun jengandika paman Ropokenco Kenco Rupa. Salindri kebangetan banget kowe Salindri ing atase bocah wadon ayu kok gelem-geleme kerapi karo Gandharwa. Mengko yen pancen diterus-terusno kowe mapan medening Prajawirata Salindri mengko palah Prajawirata ora saya maju palah saya rusak. Akeh bocah-bocah enom sing tresna karo kowe banjur Gandharwa ki ngamuk. Rama Prabu Maswapati kula ingkang sowan Rama, kula ingkang sowan Rama.